Dipuntepangaken nami kula Zafira Aziza Ataya Juniarto kanthi NIM 004063 saking kelas PPDA. Sakmenika kula badhe ngandharaken cariyos wayang kanthi irah-irahipun Bagong Bedah Ngastina déning Dalang Kisena Nugroho. Wonten ing cariyos menika wonten tokoh-tokohipun inggih menika Dewantaka, Pandhawa, Kurawa, Ratu Ireng Cemani, Petruk, Bagong, Semar, Surtayu lan Sengkuni. Bagong Bedah Ngastina. Ing sawijining dina ning negara Mandura, Dewantaka nesu amargi anak Prabu Baladewa ora ana unggah-ungguhe ning negara Mandura. Banjur anak Prabu Baladewa ngendika, "Nek lagi tepang sepisanan iki ya ning negara Ngastina. Dadi nek pengen diajeni ya ngajeni wong liya. Bakal ana perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ingkang Bratayuda kuwi udu manungsa sing duwe gawe, ning kuwi jagat, tegese dewa sing duwe gawe." Anak Prabu Baladewa nesu karo Pramban Dewantaka amargi arep murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun sing kodrate pancen kudu kelakon. Dewantaka ngendika, "Perang kuwi wengis, perang kuwi kejem. Sing menang mesti nandhang wirang, sing kalah mesti dadi rempah. Umpama menang ya mesti tetep ana cacate. Perang iki antarane Pandhawa lan Kurawa, sing nek kedaden bakal nglibatke prajurit sing ora reti apa-apa, sing bakal nyebabke korban pirang-pirang. Durna mantuk nek perang Bratayuda ra sida kelakon. Werkudara ora gelem adu arep, apa meneh nganti ana muncrating getih saka dulur Kurawa. Dadi Werkudara ya mantuk karo pendapate Pramban Dewantaka. Janaka ya nderek marang Pramban Dewantaka. Sangkuni nggih cocok lahir batos nderek pendapate Dewantaka. Sakjane Pandhawa lan Kurawa kuwi padha rukune, mung mergane ana manungsa sing bentik-bentikke marake geger. Sing bentik-bentikke Pandhawa lan Kurawa ana loro, ya iku Ratu Ireng Cemani utawa Ratu Ndarawati karo Semar Bandranaya. Baladewa nesu amargi adine disebut wong kang bentik-bentikke Pandhawa lan Kurawa. Banjur njaluk keseksan Pramban Dewantaka. Ratu Ndarawati lan Semar sirna saka lemahing bumi, turupin langit amangkana dadi srana rukuning Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa ameh sinau golek ilmu banjur dikandhani nek golek pendeta lan brahmana ki sik bener. Golek ngilmu iki sik kudu ana manfaate, aja kok golek ilmu sik ngawur. Werkudara kalih Janaka didhawuhi balik ingkang negara Ngastina. Menawi Petruk gareng Bagong ora isa gawa bali Werkudara, Bagong ora isa gawa bali Werkudara lan Janaka bakal dikethok gulune karo Semar. Werkudara karo Janaka ngandhake yen Pramban Dewantaka arep murungake perang Bratayuda Jaya Binangun. Banjur Pramban Dewantaka metu nemoni karo ngandharake yen hoo bener dheke sing arep murungake perang Bratayuda Jaya Binangun. Sakwise Werkudara karo Janaka balik ing negara Ngastina, Bagong karo Petruk ditekani karo Patih Sengkuni arep gelut. Sengkuni banjur nakoni Bagong, apa dheke ora wedi mati? Bagong ya semaur, wong urip iki apa le dinteni nek udu mati. Mung kari antri, mung kari nunggu karepe kersane Gusti. Nek Gusti maringi urip ya mesti Gusti maringi mati.
Giliranku sik nomor pira ki ya aku ora ngerti. Iso wae bengi iki mati karo Kurawa. Ning ya iso wae engko bengi Sengkuni potol ndase. Ya wis dadi kersane Gusti. Ora sah kakean ngomong nek karo Bagong. Sengkuni menyang karo Surtayu banjur Bagong karo Petruk. Surtayu banjur geger karo Petruk ning tengah-tengah geger karo Petruk. Geger teko gareng teko mbantoni Petruk. Nanging Surtayu ya isih teges, durung kalah-kalah. Surtayu banjur kalah karo Petruk amargi jutuk godho karo Bagong. Bagong njuk lanjut geger karo Sengkuni. Diajar sirahe, dodone tetep ra kalah-kalah. Sengkuni banjur lara ati njuk balik amarga jejeg karo Bagong. Saderengipun kula badhe ngandharaken amanat ingkang saged dipendhet saking cariyos punika. Amanat ingkang saged kita pendhet inggih menika, menawi kita kajeng diajeni kalih tiyang sanes, nggih kita kedah ngajeni tiyang sanes rumiyin. Mbok bilih wonten lepating atur anggenipun kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangaksami.